guys, hari ini kita pulang. Kayaknya wis entek kabeh. Bakule sego pecel yo dedel dual kayak entek kabeh ketoke. Alhamdulillah yo. Ora triman remuk ra rempu kabeh iki. Aku yo ngono Mbak, semono uga aku yo entek grupoke alhamdulillah. Wis muga-muga hari selanjutnya lebih laris nih. Iki mang jenenge apa le Mbak Ipen apa ngene iki? Maksudnya piye Bu artine? Jalan kaki. Apride Bu. Alah tak kira Apride ngono. Oke bola jarene Bu emang Apride. Aku ora dong, aku tukang JNT. Oke Mbak, ayo ya mantuk sik ya, Mae. Ndang ayo ngarit, ndang ayo ngarit. Aku ora tau iki mare saiki. Gak iso, wis mantuk sik, guys. Kita jalan hati-hati pokoknya. Alon-alon nek lakon, gremet-gremet nek selamat. Yo bae kedel susu.
So, oke kita pulang dulu sampai di rumah. Oke pemirsa kita sampai rumah. Tengok aku anaknya. Halo. Bar dodol entuk tampah. Ki mang entuk tampah. Ada jajan, guys. Rame bakule acara everyday. Everyday kuwi jerene jalan santai ora oleh numpak kendaraan, mlaku-mlaku karo ndelok kuliner cepu. Yo apa ae guys, enek sego pecel, bakaran. Iki mang sing payu laris kerupuk jadul, kerupuke mae. Kerupuk jadul maksudnya kerupuk gorengan pasir. Terus dikei sambel telo, biyo kemroyok guys mang mae. Sotenge sing ning sensen siji, sing pertama lagi teko mang ramene ra kaprah. Wong dodol ora ning jero kono mang mae kok. Lagi ning dalanan ngene mandeg wis diceluki wong. Tumbas. Alhamdulillah. Iki mang yo kapit 2 prak parkire bayar 2000 guys, mang. Parkire bayar 2000. Terus mae entek kabeh langsung delok menjero enek barungane. Ya enek lagu-lagune tapi lagu-lagune estetik, lagu estetik iki lagu apa aku ya ora paham. Pokoknya jerene seterusnya setiap hari Minggu nek gak hari ya mari Minggu guys enek ngonoan. Nek iso aku ya dodol kerupuk saja ora usah neko-neko. Kerupuk sambel telo jerene wong ning Cepu nek ngarani kerupuk jadul. Iki mang untuk tampah, kena nggo mepe kembang telang. Yang kedua aku jualan dapat 200. Kerupuke entuk 200 ki mang ora rugi lek utang isuk. Nyambel nyelepo nggone Mas Budi jam 6. Iki kena dienggo buah wong telu. Dibagi nanti ya. Oke. Terima kasih untuk minum. Untuk panganan kuwi. Jeruk. Untuk jajan. Stik. Dapat jajan jagung. Sambel, terus iki sambel pecel. Jagung. Ibu arem-arem tak pangan sik. Bismillah. Lu kacang mas, kacang godok.